niki gandeng mboten. Duet malih huru hara malih lho Mas. Piye to? Niki gandeng mboten wonten anune campur sari niki kula mboten wonten dulu. Juga belajar. Wah, ngapusi kae wis kondi yo. Ya, semoga adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Tangane. Iya ta jane iki. Ndak klorot kok, Mbak. Lah, apa dimlorong wong ditali. Ayo sing digocali tutuk kuwi. Kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki Lah apa ya to? malah dilaki ku piye to? Wes swaleh Mas. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Dek Lintang, Duk Lintang, Mbak Lintang, Dek Lintang. Dek ya, Dek Lintang. Gimana Mas Willy kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik tenan pora. Tenan. Mah, ala Mas ya dek nek huru hara ya Mas ya. Huru hara. Iya. Neng sosmed ya? Iya. Gimana Mas? Aman toh tapi ya? Aman, penting ora diparani nek aman. Iya, harus sabar ya Mas ya. Jenenge netizen ki ya. Iya, namanya netizen ya Mas ya. Jenenge netizen ki ya wis ngono kuwi. Ora sak kepo, ora sak kepo. Apa iki? Ya ketinggalan berita kabeh ya Mas. Berita ora sak didoi, ora sak didoi. Ora duwe HP piye to jane iki? Wong ndi lho ya? Lah, Mas Yogi. Jumeneng iki kudu. Jumeneng. Heeh. Oke. Iya di streaming kok mau sampe lungguh monggo seperti cok. Duduk. Wah, suwira manggung bareng ya. Dalam? Suwira manggung bareng. Iya. Udah lama. Yang terakhir itu di mana Mas? Nah, nanti. Di rumahnya jenengan. Nah, iya. Suwe wis. Suwe ya Mas ya. Agustus tahun wingi kaya. Iya, padahal kita dulu ya sesanggar ya Mas ya. Nah, iya. Satu sanggar, latihan ya bareng-bareng Latihan sama bareng. temen-temen ya toh Mas. Iya. Biyen TA bareng ya sampean ya ngindeni. Iya toh? Iya, TA, pas TA-nya. Kok TA toh? Apa? Apa toh, Mas? Prakerin. Oh iya toh. Loh, Lali loh Mas. prakerin gak wis Sudah suwe. lama, ya. Wah, sampean tuh cepet men gede iki to. Iya, modot loh Mas ngene iki piye to Aku jane? kelingan ki biyen petuk sampean manggung ki ning Blitar. Ning Blitar. Oh pas nderekne Swargine Ki Seno. Almarhum Nah, Pak Seno. Oke, padahal dulu kita pas ngano ya Mas. Kita kan juga penggemar beratnya almarhum Bapak. Iya. Pas Panjenengan- nyusul di mana Mas itu? Penataran. Penataran. Aku sing nggae klambi abang kayak ya Mas ya. Fotomu jek. Ijek loh tuh Mami. Lah, wis. Masih fotonya. Saiki wis gede. Iya. Wis suwe ra petuk ya ngono kuwi. Gak apa-apa ya Mas, semangat buat kita ya Mas Iya, ya. semangat mun jenenge. Ya wong namanya netizen. Budaya. Nah, budaya Saiki kan- cinta melestarikan saiki budaya. kan zamane wis sosial media. Sosial media. Dadi ki seniman kuwi lek ora dolanan sosmed ki yo nggo apa kan iki yo kena nggo dokumentasi, kena Iya. nggo apa ya sharing-sharing karo seniman Sharing-sharing. liyane. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya toh Mas ya. Wah, netizen ki wis ora kenek di anu kok. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kawula matur sembah nuwun sanget nggih Mas Dalang ya Mas. Nggih. Walaupun hujan-hujan ya Mas, Iki tapi lek bagus ora mergo enek sampeyan. Kira mungkin bakal rame. Iki mesti rame mergo gara-gara sampeyan. Alhamdulillah. Iki kira-kira kok netizen lho iki. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem teman-teman WMC juga Mas. Nggih. Jauh-jauh loh Wah, dari jauh-jauh saking Bojonegoro. Bojonegoro. Luar biasa. Om Karno Wes, terima persos kasih. Bengkuyung ya, Nduk. Om Juki Ayah Ran terima kasih. Oh dari Cepu juga iya Oh, Mas, iya, dari Cepu. saka Cepu. Jauh. Lan sedayanipun ingkang boten saged kula sebutaken setunggal mboko setunggal. Wah, iya.
nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Gus Buwono nggih. Mas sudah memberi ajang tempat memberi kesempatan. Ya, tanpa beliaunya ya kita nggak bisa ketemu di sini iya, loh. Iya, matur sembah nuwun sangat Gus Buwono. Gus jenengan kok mboten ketinggal to, Gus? Waduh soalnya. Sugeng dalu Gus Buwono. Menawi panjenengan badhe mau naik apa gimana Mas? Boleh ya Mas? Lah monggo. Biasa. Oh mboten. Menawi badhe matur Bapak. Oh mboten. Diwakili Mbak Lintang wae iku. Lembarmu wis do nunggu sama nembang, arepe nembang apa? Nggih. Biasanya campur sari lek kataku iki biasanya duete kan apa kae? Lestari. Nah, lek nek kene ra iso. Dalam? Nek kene kan ra iso lek duet kuwi. Oh iya. Duet nopo? Duet nopo lo Mas? Layang live streaming juga banyak loh Mas. Okay. Terima kasih semua ya Mas-mas YouTuber. Jangan lupa di subscribe satu persatu channelnya. Terima kasih. Iya toh Mas. Ya wis sampean matur suwun ki. Oh iya ada Mas Arya, Mas Dalang juga. Oh iya Mas Arya. Selamat. Sugeng rawuh Mas Arya dan Bapak Ayah Seno. Pak Dalang, dua-dua Dalang ya Mas. Keluarga seniman. Keluarga seniman. Ibu Tawiyah juga. Pesinden kondang. Nggih niki gimana Mas Willy? Wah, duet. Wah, niki gandeng mboten. Duet malih huru-hara malih no Mas. Piye to? Niki gandeng mboten wonten anune campur sari niki kula mboten wonten duet. Nggih. Apa duet sama Adik Mirza? Iki karo ayo. Adik iki yo. Lek nembang suarane apik lho. Duet sama Adik Mirza sini Adik Mirza. Langgam ono apa pripun? Langgam. Yo janjare kegedean ngene iki piye lek masang ki mau ya. Sing masang aku kowe ngelokne aku. Oh, masa? Bagus, Deng. Piye to? Nggih, sugeng dalu Mas Willy. Nggih, sugeng dalu. Wah, Dek Mirza kok sampean bengi iki wani mayang lho. Wah, jan hebat. Nggih, nderek belajar. Oh, ya wis apik. Garek ditikat nih meneh ya. Nggih. Ini ya aku yo jek belajar jane. Nggih. Ya, aku juga belajar. Wah, ngapusi kae wis kondi ndio. Ya, semoga Adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Amin. Seperti siapa? Adik itu suka ngefans sama dalang siapa? Almarhum Kisena Nugroho. Oh, almarhum Kisena Nugroho. Nggih. Alhamdulillah. Wah, pancen Aku panjenengane memang ndredeg loh Mas mau. Panjenengane Swargi Kisena kuwi anu apa ya? Dadi motivasi kagem anak-anak muda. Ya, betul sekali Mas. Ora ono panjenengane ya bocah nom-nomi ora enek sing tertarik karo wayang. Nah, kuwi hebate Pak Seno. Iya, alhamdulillah luar biasa. Semoga sukses ya Dek Mirza dan Mas Willy juga. Amin. Semoga semakin lancar. Amin. Semakin laris ya toh. Amin. Wih, Mirza amin toh. Ya, nyanyi. Nyanyi napa? Lagunya tembangnya itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Oh nggih. Ayo. Tukaran minggu. Damel bawa lah njaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ngono. Yang pakai musik belum ada. Oh iya, musiknya belum ada. Ya. Mas Yogi kon keyboard coba. Keyboard goib. Damel bawa apa mboten ini? Adik Mirza. Adik Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, ngagem bawa. Berarti ngagem bawa mawon Mas. Nggih, monggo. Pelok tenan Cak Adi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora
gelo kuwi lho. Wah, iki ngoget. Piye to jane? Ora kurang ajar. Kabeh kaget Guyon. iki. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo? Nggonku nunggu Ayo jongget-geti lho. srengenge nganti lingsir ngajak aning tawang malah kowe ra teko Tangane piye to jane iki? ndak klorok kok mbak Lah, apa dimlorong wong ditali. Ayo sing digoceli tutuk kuwi. Piye to jane? lah piye Ya masa tak warai. Masa aku sing goceni. Yen kepadha mesti tak jiwa pimu. Kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki Lah apa ya to? malah dilaki piye to? Wes waleh Mas. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Lali janjine semono gelagatmu kang nyubri Sampun? Langgam ya? Lanjut langgamnya ya Mas? Nggih. Apa arep ora sisik? Jalan? Apa arep ora sisik ora lanjut iki? Enggak. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge anak kene aku nunggu
apik wah dalang bisa dalang ya. Mas Willy juga bagus loh suaranya. Oh loh. Wayangnya juga bagus. Ndasku gede ki golek di. Engko blangkone ra sedeng kowe. Nggih, matur Nggih, nuwun. nggih sami-sami Mas Willy. Nggih. Iki malah dadi iso munyer. Nggih. Parep nembang neh ta? Sampun. Wah. Sudah. Nggih. Nggih. Oke, terima kasih Adik Terima kasih. Mirza. Nggih, sami-sami. Doa terbaik ya. Walaupun Nggih. ini dalang perdana ya. Nggih. Semoga lancar terus. Amin. Sering-sering latihan lagi ya. Amin. Kita berdua ya. Di Nggih. rumah kita latihan terus ya. Nggih. Wah, tenang Terima kok kasih turu wi. juga. Dalam Kok turu ora latihan. terima Latihan sih kasih semangat. juga sama Nggih. ayah sama mama ya Dek ya. Nggih. Sudah membimbing kita. Nggih. Ya kan? Terima kasih. Nggih. Sudah selesai. Sampun. Oke. Nggih. Terus suwun. Sudah sami-sami. Nggih, matur Mbah Nuwun Mbak Lita. Nggih. Napa badhe Dalam tembang malih? lho kula manut mawon. Oh, nika. Terus sing nggih. Niki tasik nutut napa? Oh, Tasik dagu monggo napa? nutut mawon Mas ya. Nika. Mbok cobi ditakleti napa wonten ingkang badhe nyuwun lagu ngoten lho, Mbak. Oh nggih. Nggih, pripun iki menawi wonten ingkang request tembang lagu Ninggal Katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal Katresnan nggih. Kangen ati yo nggih, setunggal-setunggal nggih. Ninggal Katresnan mboten napa-napa Mas Oh, dalam. mboten napa-napa kok. Oh nggih. Monggo Mas.